Lagi situ orang. Aduh. Sopan kowe. Kenapa? Lho ketumo piye? Nulungi kancane mbok seret nganggur. Tak junjung ayo dulu. Junjung bathuk kok. Lho, berani lho. Jangan apane kon wong jeblokno kok.
Formasi. Iki ngono sirah. Piye? Dari sikile dudu bagisik. Aku cuma ngelipuk. Tetep saran kancamu. Saran kancamu. Formasi. Yes. Aku gak formasi dhewe. Tapi kowe mrene aku ora. Kelane musuhe kok. Lah nek iki malah ngenyek karo aku. Aku ora ngenyek kowe. Aku formasi dhewe. Nek yo rene. Berarti ngenyek kowe iki aku. Kowe agek ngerti ngene, kowe urung ngerti jenenge. Jenenge Jos. Sopo? Jos. Jenenge. Jenenge Avatar. Ki, iki butuh tikus. Ora ngenyek ngepasno. sing duwe jeneng ora kowe dhewe. Iku yo duwe jeneng. Yo duwe. Sopo? Siapa ya? Oke. Meneng kabeh. Iku pol apik, pol tenar iki. Oke. Ora rugi nek oleh bancai. Apa nek karani sego apa nek karani? Sego pecel. Sego pecel wis. Sego pecel ora ya. Bancai sego pecel teh. Sego kuning. Ayo petono. Siapa namaku? Cepot, cepot. Salah ora. Sopo? Kurang banter. Lho. Sopo? Mosok biantre kok ngono ra krungu. Ora dulu. Bolanine. Siapa namaku? Cepot, cepot. Sopo? Cepuk. Jawa ya.
kerombongan dadi bature. Dadi batur. Iya. Kandhani. Ojo gelem dadi batur. Kowe ora gelem ngandani. Ora kudu. Kandhani kowe. Kandhani marai tenan anak. Musuh lho. Hendul. Aku ora kudu dadi batur. Aku ora kudu dadi batur. Aku ora kudu dadi batur. Iki omong apa? Kupinge rada anu. Kurang banter. Oh, kupinge jublek. Kurang banter. Get. Banterno. Hendul. Aku yo ora kudu dadi batur. Perkarane Ana perkarane. apa? Perkarane kowe eli. Perkarane Kowe eli. kowe dhewe yo ali. Dibodoni. Aku Ganteng. mantap. Piye? Seneng ati mah. Seneng ae lho. Ganteng mesti apik. Piye? Ora piye-piye. Iya. Wani. Kepiye? Ora dicocok. Goblok piro? Ane goblok. Sing mbok keleki kono. Kudune sing gebres kono. Aku. Ngene kuwi tau-tanggo. Lah, Lah karek kono ora gelem gebres. Oh, bajingan kowe. Gebres. Nek gebres ah. Aja. Ane aja. Gon aku. Ayo. Gundul kon maju gundul. Ono apa? Ini gon kowe. Dadi selati. Iya bae malah yang kecol. Iki oleh ku kredit turun lunas kok. Kredit kok nak iwan bayar. Kok wale kok ngomong dah. Loh, ayo. Oh, cepok. Pateni. Waduh. Dul. Golek musuh. Kowe sing tak jagono. Sing mlete, Dul. Ana. Pilih sing ndi? 1, 2, 3, 4. Pilih sing ndi? 5, 6, 7 sing terakhir. Sing dipilih Aku ora melu wis kok. Lho, ora melu iki. Ije melu, kowe ije melu. Awakmu mah kesel. Alah, ayo maju. Iya. Oi, iku. Masuk. Oi, ayo. Pinggir. Atos kowe. Lho ke wani-wani.
apik kudu guyu. Lha kok mek sambatan di omah piye? Mentik. Ape tanggo mentik siram. Siram tak mentik. Lakon aboh sak toko-toko. Omongan keduren. Sirahe ora ana sak toko kok abohe sak toko. Kepengin jajal kowe. Jajal. Ngece karo aku kowe. Jajal. Edian kowe. Iya. Loh. Ora apa-apa. Minggir. Baleni nek lho. Iya. Aku sedhas apa-apa. Sing muni ting sirahe sapa? Siram. Sirahe Siram. munine mang ting kaya pandhe nucuk Wesi. ya Allah ya Gusti. Kowe mesti Gumun. aku dhewe ya gumun. Atase sirah dimentik kok muni ting kaya pandhe nucuk Wesi. Kenyek. Kowe ora usah cengengisan kowe, Dul. Kowe lho. Apa lo? Tak kudu nganggo teracae mentekku. Siram lho diedel dueli lho. Iya, guyon Aku ora kene bocah guyon. Sing kadol. Aku percaya ora biyen ora saiki wonge gede dhuwur ya ngene iki lho. Piye? Kok malah ngenyek kowe? Ayo, Ayo. Soy. Sikat. Iya. Modar. Ya. Timbuk. Montarat kelakon. Musuh ngep sirahe. Lampune ning ndi? Dhuwur. Lampune Dhuwur. Aku terewe serok. Wah, anase buat mbok metik walah. Menu. Sirahe musuh abang. Merempul. Sak toko-toko. Ayo. Ambani mati. Ora kudu nambani. Aja ngono. Aja ngono kowe ngomong amat. Ayo. Ambani. Kowe jalo mari. Iya. Tak tambani pisan, Gas. Iya. Merempolo mari. Loh. Apa? Mandole ilang. Mendole Ilang. Ilang apa lah iki apa tak gegem. Yan. Iki tenan iki. Perkara mendol ngene sesuk wis entuk beras 2 kilo kok. Ayo, Po. Lho kok malah duduk. Jadi lah guyu. Iki sido to ora? Sido santai ya bisa kalekan. Ayo, Po. Takon saketone ketemu kaya dia bengi. Pemanasan. Iki Pemanasan. Lha kok pemanasan? Pemanasan.
Hei, baik kau bedung, setan pada iblis ke? Ayo, kowe wani ijen podo ijen, ojo sesingitane papan kono. Iki lho, warneng pati musuh, barat. Hei ho, hei ho, hei ho. Iya Tro, aku percaya Tro. Awakku kesel kabeh lah, tetep semangat aku Tro. Buku tak kuat-kuatno. Cul kae lho Tro, tanggal 1 nganti saiki rono praine. Iya. Tetep semangat ya men ya. Kowe mau kok gugup kabeh ku arep ndi, Oh alah Tro, kowe ora ngerti piye, ning desa Ngudi Kalangan iki ana ketoprak mustika budaya saking Blora pimpinane Bapak Padi Tempuran. Iya, aku percaya. Ketopake Bapak Padi percaya aku men. Wis ana praine wis kok. Iya. Wis tenan aku wis do ngerti kok. Ketopake Bapak Padi iki kondang kaloko. Wis mebuarian rakyat ning suara merdeka. Sing wedok ayu-ayu, sing lanang ya ganteng-ganteng. Tapi ana sing elek siji. Sopo? Sopo men? Kowe asuk. Kowe ambek aku yo padha eleke. Ayo rasa kesuwen iki wis mepet iki jame, ayo kendang wedok-wedok ayo. Ayo. Rae
PK
gambare ngene. Lho iki nek ora ngombe arak sik gak doyan. Lho ke metu lho apa? Golek kireu biasane ning kafe kok. Kire ora kafe. Mesti seneng karo kowe. Lah kire mah bedine demen aku kok. Susune. Lho iki penyakit iki kena tumor iki. Sakmono gedene. Bengkak. Kok kuat to Pak? Kowe apa rene? Ameh golek kirek kok. Kire. Iya iki lho. Iki kire Iya. tenang kok ora? Tenang. Nah iki kire iki yo kireu. Nek aku tak ngurusi tas-tas iku sik. Tak perkosane sik. Kira piro sangar? Sangar piye? Lho kira iso juguk kok. Tenang ta ora? Tenang. Lah aku mbok takok ya ayo. Lah aku ngrasakne kudu guyu. Kira iso Iso apa ora? Ora iso. Tenang kok ora? Ayo. Mau. Ayo kiri iku. Iso apa ora? Iso. Ayo lah nek iso. Piyayi kok. Nang gaung. Mau. Ning boten parang geblak. Nggih. Nggih. Lho kok iso bosok? Pintere kok ngono. Kowe mesti gumun. Gumun. Aku dhewe sing dikire gumun. Ayo mau sing bener. Ning boten parang geblak. Nggih. Nggih, nggih. Boten parang geblak nggih. Nggih. Cakep to. Sing muni ora kire. Sapa sing muni? Sing muni kono. Parang. Ayo. Ora iso. Ora iso. Bukan banget cukup kae. Lu kira bacok foto ya. Bau. Orang ngarang gebelak. Api kire. Ora iso. Ora geblak malah temenggengan. Oh. Tak demek jase loro. Oh, jaluk gandhe. Alah pinter iki kok ngene. Iya. Alah yo mati ya. Iya ukelenger. Mati. Asep kowe. Lho kire mbok ambili nganggur. Ngemangkel. Tenang ae. Kiri keliru. Lari kiri kaya keliru. Aduh mikir nek buah.
Kireu ning emperan. Piye? Ngeniku di SMS kirem. Lho kok di SMS? SMS. Lah di SMS. Piye SMS? Rek kire. Nanti malam kamu harus teko. Harus datang. Harus datang. Harus datang di rumah saya loh. Kire piyayi. Hah? Ayo. Ayo. Kire mape yo. Nek gak apik dene. Jeneng Lho, kira yo duwe jenenge. jenenge. Jenenge Piyo. Jenenge Piyo. apik lho. Sangar. Jenenge kirek karo anakmu kok apik jenenge kirek. Lah kok iso? Kirek meh jenenge Piyo. Sangar. Anakmu jenenge Sumadi. Kok kirek yo kirek berpendidikan. Tenan ora? Oh, kirek yo. Iya. Ora ta ora? Ora. Kirek kuwi tak sekolah no. Mbok sekolah nang ndi? Ning Taiwan. Lho kok ning Taiwan? Lah kirekmu yo mbok sekolah no. Yo mbok sekolah no. Iya. Iya. Nek denger kirek mbok sekolah no nek budal takon gonceng.